Ayo. Nek Pak Mul niku terus salim terus lu ngaten kok jenengan terus geret rojak lungguh. Kok terus pripun? Waduh. Nggih, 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 nggih. Mboten, wah niki disurupat limun. Wes, oke banget jenengan. Makasih ya, Pak, nggih. Mate seri angkleng darma hana cerita tingkae Sesileh nyinogo
Ngendikane para pinter sapa sing nandur ngunduh. Aduh, Eka uget uget. Mbak Eka menika yang ngersakaken nggih ibu kok menika. Nggih. Nggih tamba saya. Ayo Mbak Eka. Ayo. Sapa ngerti engko saya akrab karo Pak Sri Susilo. Alhamdulillah ya. Iso sakinah mawadah warohmah. Heeh. Muka-muka Sri Susilo diparingi. Ah timbangane tumbas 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 tumbas. Ya, mesti kudu eling. Aku ning urip tansah kudu eling. Aja ngaji mumpung eling ngombe murine. Lah kok ora digongi. Lek cara campur sari nganggo bas. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Eka uget-uget yang tercinta. Waduh. Nggih, selamat malam Milu Sing Dalu Pak Yoyo yang tersayang. Waduh, jan kula ora penak ale Pak Tengkleng yen ngoten niku jenengan nggih. Maksude pripun? Lho kula niku sosok nggih ningali pas Pak Tengkleng ngasta pedalangan bintang tamune jenengan. Wah, jan kita le setel, kita le romantis ngoten niku. Oh, maksude arek dipacok-pacokke iki. Lho, mboten kok dipacokke nuwun sewu siji pesthi loro jodho telu wahyu niku ingkang ngerti namung Gusti kang nyipta jagat. Mumpung para sesepuh tasih lenggah piye ngono lho lah nggih. Piyene piye? Lek ngladeni piyai sepuh gampang, kerok ya turu deh. Nek ganteng ganteng. Nah, la iya. Laris. Laris. Nggih. Lah iya nek pasang nek karo aku nek pengen tak sawang saka kono iki pancen nek digawe sawang ganteng ora pati o. Iya to. Jere gantenge ganteng. Ganteng nek tak cedhaki. Nggih. Bareng tak tamatke 2 menit lho kudu gumuh aku. Menika dalang hebat lho nggih. Sewu pisanipun Bu Kondang. Leres. Jenengan mangke menawi kersa kali Pak Tengkleng ngoten niku. Jenengan badhe terangkat derajat panjenengan dados keluarga putra Pandhawa mriki. Nggih. Saestu niku. Dados ABK jenengan. ABK niku napa? Anak Bapak Kondang kaya Iwan niku lho. Lah kula lek ABS anak Bapak Sukron. ABS ya Pak Tengkleng iki wis bangeten Sukrono sprene tandang rabi gur ngurusi sapi terus. Tak iya aku dolan rono iki tak delok sapine wedok kabeh. Lah lanange? Gak enek tak pancen yo ngene nduk tang hiburan yo wedok kabeh. Nyapo. Dadi karo nembang apa iki mbang ana katresnanku saben dina yo karo ngelus-ngelus sapi mau. Lah nggih niku lho gumun aku. Gedhe dhuwur ganteng kok ngono. Style niku lho anger mesti keluar terus selalu pakai sneaker, pakai kaos, selalu pakai topi. Heeh. Tak tekone nyapo to Pak kok topi butak nduk. Ora pareng karo piyai sepuh ngono kuwi. Ya terang maksud tapi kasih awet nom Pak Tengkleng niku. Tanda-tanda orang yang senang berpikir dan cerdas iki pancen ngono kuwi. Nggih, pancen ngenten niku. Nggih, tegese yen nun sewu nggih ngajeng niku pun telas, tegesipun seneng mikir masa depane anak turun ngono kuwi. Nggih. Wong sakniki pun duwe persatuan kok. Napa? Komunitas wis ngedekno saiki. Eh lah, jenenge apa? Perbaki. Perba? Persatuan Bathuk Kinclong kok. Aku lambene kalak kuwebrok kowe ora iso senengane muni sing ora-ora. Ora sayang. Ayo. Kowe muni ngono enek Pak Mul barang Pak Mulyono lenggah ya ora pekewo. Kok nggih bapak kula lenggah. Bose jenengan to kowe. Nggih, Pak Sukiman iki lenggah. Nggih.
yang lenggah udah besane lo ya iya yang itu lo sampe lah nyawang mempelai berdua Mas Haji karo Mbak Ayu piye lo kaya ngono lo sampe moga-moga ya bisa ngono kuwi bisa ngono ya pengen jadi mbak kan tuku wedok tuku lo ngawet ya orang gak boleh bisa tuku apa kuwi ageman sing apik ben lawan jenis ki tertarik karo aku tuku prop Propiranti gitu. Ya pasangan yang sangat cocok kaya Mimi lan Mintuno. Ideal ya. Ideal. Ora lho, sampean lek kuliah lek wis rampung, ya ta? Wis sarjana seni, terus ya wis mandiri yang pribadi duwe kaya. Nggih. Janjane golekamu sing model piye? Lah nggih to, mang dongakne to Biung. Ben aku iso entang tok jodoh ngono lho. Aku wis prono sprene uyange urung duwe. Oh, alah yo banget temen. Biar Pak Bu menyenangkan kita loh nak arek boleh mantu sih sih menek kenteng loh Mbak biar. Yo raga yo guys. Yo saya kan yang boleh mantu sih sih aku yo nak memanit sekat dedek fisik ngono kan butuh memperbaiki. Iya maksudnya. Yo 2.5 meter ngono kan iso. Saya 2.5 meter iso apa? Dure bujuk. Sing lanang to. Lah mlaku karo kowe padha karo nyangking trimo semalian. Lah kowe mung semono ora. Iya sing ngomong nyangking trimo lho nyangking. Aku. Ngopo? Ya wis. Ora apa-apa ben iso memperbaiki keturunan. Amin. Nek arek nyium terus piye ya. Mosok datang golek ondo sampean ya. Ya koyo Mas Haji karo Mbak Ayu ngono kae pas, ya cantik ya ganteng gitu to. Sok duwe anak putra ya sing salehah, saleh. Amin. Langgeng puputing yuswa ya Mas Mbak. Muga-muga aku ndang iso teru panjenengan kekalih. Nggih. Oh, dongane kaya apa ya ora mandi wong dhek urung lakoni. Yo mulane sing gugu Kak. Lah mulane aku yo iso negur menung donga, mayan wong nangis malah dung guyu, mayan kok iso. Oh, alah sing mbok guyu ki apa? Maksude ora seneng karo aku tak muleh. Aja ngono. Aja rek. Nimas Pendoro wong ayu. Duduk. Duduk. Apa iki? Dadi apa? Sri Tanjung. Waduh. Aku dadi apa? Lagi apa wae iki mau Tanjung? Yo lagi sawetara ngombe wedang. Iya ta. Sing apik ketoprak sing apik. Siswa budaya. Oh, siswa budaya. Pun kakang ingkang rawuh ana ing patengganmu kene, wong ayu. Allah. Lho piye? Terus piye jawabe? Sarawuh paduka kakang Mas kula ngaturaken sumuk kemeng pangabekti kunjo. Lah, ya kaya ngono kuwi karepku. Kowe kuwi omong. Nek omong aja kakek lali kata-katane lho, angel. Ngaturaken. Ngaturaken. Sumung kemeng pangabekti. Sumung kemeng pangabekti. Sumung kemeng peng sumung. Slamet. Lambeku ki angel lho. Sungkem. Sempet untuk sungkem. Sungkem pangabekti. Pangabekti. Konjuk. Konjuk. Kakang Mas. Kakang Mas. Ihi ihi. Kula nyuwun rokok. Lho. Minggune. Walah, nyane ihi-ihi. Yo aja nganggo ihi. Sumungkem pangabekti kula dumateng panjenengan Kakang Mas. Apa isih ngrembuyung ngrembaka katresnanmu marang pun gagal hae wong ayu. Wis sak une-unemu. Inggih, menika ihi lho. Tasih Kakang Mas. Sedatosipun tresna kula menika tumondhok kagem panjenengan lho Kakang Mas mboten enten lelaki liya apa mboten enten priya liya sing ana ning jero atiku panjenengan menika ingkang restu kula tresnani panjenengan sing jenengan dadi apa alon-alon ae kentekan napas to kowe nggih dadi patih sida paksa dadi sida paksa nek sida paksa karo Sri Tanjung iki gathuk ora tresno ya tresno gathuk nggih tanpa beda kaya Kamajaya karo Kamarate nggih kaya Raden Arjuna karo Gagar Otak Gagar Mayang Gagar Mayang nggih pancen menika kula estu tresno kalih panjenengan Kakang Mas mula kanggo tombo kapang lan tombo sayaipun Kakang kowe nembang wong ayu nembang apa Kakang Mas kanggo nambani susahing panjenengan menika kula kedah aturaken tetembangan menapa kowe nembang sing kira-kira menungsa ora mudeng ngono ya pancen aku demit wong kowe iso ora mudeng ya ben kanca-kanca mudeng iso ngerti apa sing tak kandhake ngono lho Kakang Mas
pun karo buku undang. Napa ta? Enten apa? Bintang tamu lho, dedeke ya ora entuk. Pakulitane ya kaya ngono. Rai lho dipupuri malah kaya meja karambol. Ayo. Arek ngomong raine jeblok. Ora. Nek diwedhaki ora masa putih saka klawu, ngono ta. Ngomong ngaku wis nganggo wedak kecantikan lho. Apa? Biasanya aku wis nganggone apa kuwi? Merek anu wajah cantik jadi putih. Alah lah. Ning nggon iklan TV kae. Apa? Pon. Lah kok malah burek kaya ngono raimu? Lah nganggone kliwon. Wah iya. Monggo Bakiron. Nggih, Bakiron. Makasih. Ayo, sampean ki kondang Waranggana Sragenan. Inggih. Nah, mesti penggemare sampean lan ibu Haja Istiqomah menika kepengin krungu suarane jenengan, midhangetake suarane jenengan. Dasar iki ya akeh pamundhut. Ayo. Pamundhut menapa? Sik tak wacane. Iwang ana maca. Yo. Nggih iki nya. Ya iso to, aku wis ora ketang ngene iki semangan bangku. Lagi piye? Kuwi lak sarjana seni to. Nggih. Mosok ora iso maca to. Biasane maca tulisane saka ketengen kok ning tengah iki lho. Iya. Iya. Depok 3 Februari 2024. Katur yang terhormat hamba Allah. Ki dalang kondang Ki Cahya Kuntadi. Wonten ing Palenggahan. Betul. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Piye-piye ketenan kok ora kaya ngene iki. Dalu punika badhe nyuwun gending. Setunggal menika gending pepeling. Ingkang nomor kalih menika gending Podang Kuning kagem keluarga besar Dr. Anjes Hadi Kondang Sutrisno. Ibu Hajah Istiqomah. Bapak Haji Supron Suwondo Blitar, Bapak Untung Widodo Depok, Bapak Untung Kuntadi Depok, Bapak Adi Suhadi Notok Depok, Notok Dok Depok. Notok tok ora nggih dok. Mangkae cakilan sambung gilang matur nuwun saking hamba Allah Bapak Nardi Kondang Ayam Kotak Depok. Sembung gilang. Oh, sembung gilang. Nggih. Pun, iki gur ngene tok. Lah nang kene yo gur ngene kok ya golek yo apa kowe ora. Lah kuwi. Kuwi lho ora apa-apane iki lho. Iki layang kendel-kendel kabeh iki lho. Oh, alah. Terus ora masalah wong kuwi katresnan kok, Kak. Nggih. Genti aku Depok 3 Februari, nggih. YTH hamba Allah akeh men to hamba Allah iki. Ki Cahya Kuntadi, nggih. Padha sugeng pepanggihan, nggih. Nyuwun gending prau layar Podang Kuning. Nggih. Kunjuk dumateng Bapak Haji Mayor Sindu Cibinong, Bapak Dr. Gunadi Bekasi, Bapak Kelik Setyo Nugroho Bekasi, Bapak Edi Yitno Basuki Bekasi. Matur nuwun saking hamba Allah. Adi Suhadi Notok itu padha to iki. Lah iki telu iki atas namanya padha. Tur kendel kabeh. Oh alah telu iki padha kabeh saka. Wis ya enak. Oh alah. Kon berarti sami mawon niku. Sami mawon ya. Nggih. Coba kene. Nyuwun pepeling kalih Podang Kuning. Ayo Podang Kuning sik sampean ayo. Nggih. Ayo. Oh mbok menawa kula ya tak sewani Bu Hajah Istiqomah. Ngersake tetembangan menapa itu parah apa mboten? Oh sae monggo. Monggo ya suwe ku ra sowan panjenengane. Ya ta menawa aku rono terus waduh. Nggih. Ngopo? Lek rono terus ngopo? Ya terus entuk tambah donga pangestu to ya. Donga tok lho ya, sesuk tegese ra nyuwun apa-apa lho. Iya. Iya karo nangis. Sing nangis apa? Ora wajahe ngene kok. Ha iya. Wajahe memelas ya. Iya. Ono monggo lek arepe sowan Bu Haja. Mriko kalih mriko karo bawa Podang Kuning. Oh, bagus siap. Ning aja ado-ado, aja teko dalan tabrak truk kowe engko ora. Tes. Nyun tintinganipun, Mas. Iya. Ya. Senadyan wujud temong peksi
bocahe cendhek sandale dhuwur. Ayo, bojoku mbiyen tau nggih sandal dhuwur malah geblak ayo. Tak penging seprene ora tak nggih sandal dhuwur. Oh, buke sih hae kak salah lho, hae kudune ning mburi mah ning ngarep. Variasi kok ora usah cerewet ora. Nggih, Pak Wahyu lising dalu. Nggih. Oh, Mas Wahyu. Nggih. Monggo Mas Wahyu Darmo, Bu Sugiman. Bumul. Nggih. Baca istiqomah. Nggih. Awas, Bu, Pak ngatos-atos. Sing mriku senes sinden niku kotak amal niku. Aku yo nyambi copet bareng kok. Aja melas ngono to. Kali jan gleleng nembang neng kono kayak ibu-ibu kape nyoting lah ayam. Gue arang gini nambah nih putu-putu nih lah ayam. Malah dadi lah ibu-ibu. Jom kalau disoteng nanti aku terus gue igarangan loh bu. Aku kalau dandan nih kalau ayo nih kelambi tak gaya bedo kalau kancane. Itu piye? Eh udah bedo arah bu kasih ben ketok piye ngono. Bareng aku dekone tengah lampune disorot wisin aku. Lah ngapa? Lebih to lo karo kancane dhewe ngono. Oh alah. Nggih, binatang tamu pripun to? Bintang tamu, Pak Sukiman. Bintang tamu, kok iso binatang tamu rumah saya ku raiku koyo luwak apa piye? Sayune koyo ngene kok iso. Oh alah. Kau iki sing sudah rungon, Pak Sukiman yang ngendi kau ya bintang tamu, rungumu binatang tamu. Oh iya terah kerote budek minggu. Ayo. Halus manis nang sep make. Wong ireng klambine ijo. Disawang kaya botol bir ayo. Rodo dialem piye laku dandani diapresiasi saiki wis rodo besus wis tak sawang saka ngiringan wis rodo patut lho kok koyo botol bir ya ora apa-apa koyo madu mangsa ngono lho sisan ayo Bu Kondang kula ingkang sowan aduh ah nggih ampun nyawer to ah kula mboten kok jenengan mungkin ngersake tembangan menopo waduh kalau sengaja niki jenengan bu ampun toh bu woi sen bu mboten kersa bu larene bu lem mboten kersa ampun dipeksa bu kajenge wah gandeng dipeksa ngempun labin aku lo balik kayak mau ngempun mau mboten kersa ya ini ngempun ngempun lo bu ala Bu Sukiman kaya sama niki lo kaya masa mboten terima. Atus Pak Wahyu nggih mboten alalan. Ora Pak Wahyu kukur-kukur ngapa kok jaluki ora. Wah bumul. Aku ngene kaya kasantunan anak yatim to. Wong kula niku namung nyuwun dawuh panjenengan ngersake tembang menapa kok ngados ngaten niki kula nggih seneng. Lho, kula nggih pekewuh to terus aduh. Lambemu aja elek-elek ngarsane poro. Pekewuh, pekewuh. Nggih, mengke tembang karo Ibu Sukiman diparingi. Nggih. Diparingi aja seneng sik. Lah pripun? Kuwi nggih DP tanggal 17 kowe kudu teko. Oh, alah iya ya. Aku isuk rono DP ta, Bu. Yo aja DP ya, Bu ya. Heeh. Sik ditransfer neh ya, Bu ya. Nggih. Matur nuwun ya, Bu. Sinden anger sepi. Kuwi ngersake tembangan menapa? Injeng kok tak rampungne. Mboten nggih mboten setengah-setengah mboten. Kuwi suwi-suwi lek njaluk pangku ayo. Mboten. Nggih pun kula tak mriku sowan Pak Mul riyen. Waduh. Berat iki tenan. Kenapa? Iki ora dudu karepe dhewe iki. Wong Pak Mul kuwi bapak kula kok. Mboten sok mboten di suni dawuh sak napa ngeten mulak kula dosa. Waduh, aku harus semaput etok-etok man, andasku tatap tenan. Alhamdulillah.
Nggih, waduh ngeten iki. Ah, mbok yoket wau. Atur nuwun lho, Pak. Atur nuwun, ayo. Sehat selalu, sukses. Aku ra iso tos nyekel dhuwit kok sak meneh. Aduh. Pambene. Pak Suki manajo lho, Ibu wis maringi kok mau. Lah masa ibu haa bapak ora prapeke wuh. Biar wewe. Mboten bapa, mboten sapeke wuh. Ngkalih kula, penting kula sesuk iku aja ditekuk nek ditekuk ora payu. Lah kocluk tenan ora. Iku aja ditekuk. Wah iki gambare Pak Cengkleng. Pambene elek tenane kae. Mboten, mboten, wah juragan sapi. Manis tenan. Sida mboten kalih kula. Tanggapan sesuk nek mayang kula dijak ngono lho. Nggih, Pake. Mengke ngersake oh Salim riyen. Sungkem bekti kula katur, nggih. Aku pengen bolak-balik kok genah apa ora? Sampeyan. Nggih. Mengke ibu niku biasane kremenane lak prau layar. Waduh, waduh. Waduh, iki piro iki? Sampeyan lho. Wah, akeh tenan wis pokoke. Akeh pokoke. Wis, Huk, kuwi sebelah iki manten ora dijaluki ora. Mas, manten supaya harmonis. Aduh, payah, payah, payah. Kuwi kok nek pemane gelem rasa kasih sayangnya kuwi ning dalam keluarga harmonis, Mas. Kudu memberi, Mas. Memberi kasih sayang. Ora gur ning gon istrine tok kepada semua makhluk. Mas Haji, kasih sayang niku mboten kudu memberi uang. Mang dongake muga-muga ndang entuk jodho Mbak Eka. Nggih, mumpun marem dek. Dongane tok ya ngelak. Wis. Mosok kon poso aku. Pripun? Oh, nggih, makasih lho. Ya ta, wis kaya anak. Kaya Pak Yoga Mandira kae ya, wah pelestari budaya kae. Ampun nek Pak Yoga ampun. Lah ngopo? Kok ditransfer? Waduh. Ayo. Pripun Pak Yoga? Lho. Kowe iki jere transfer kok pripun iki lho? Pripun kabare? Oh, nggih sawetawis ndek nika saking Banyuwangi nembe kepanggih menika. Alhamdulillah. Nggih sehat Bapak nggih? Alhamdulillah. Nggih kok ijen nyambekan menika udah pripun? Nggih, wah jan. Asem. Paling kaya wong becek ning kono asem. Aku malah kaya ning Sragen kae. Kon lungguh ngancani ngono. Ayo. Nek Pak Mul niku terus Salim terus lung ngeten kok jenengan terus geret kok jak lungguh. Kok terus pripun? Waduh. Nah, nggih, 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 nggih. Mboten, wah niki disripat limon. Wes, oke banget jenengan. Makasih ya, Pak, nggih. Wes, jenengan. Alhamdulillah. Oh, bengi iki. Wis entuk akeh ta, Kang? Pun. Ah, dadi lek wis entuk akeh nuwun sewu, aku di WA karo Bu Kondang. Nggih, pripun? Mas Cahyo jadi gaji untuk Eka uget-uget ya saweran tadi, wis. Mosok ngaten niku? Oh, alah. Mak, kusuk kok tak WA dhewe ya, Nan. Piye? Bu, mosok Tegel tak ngono. Lagi Bu Kondang ya WA aku, Tegel ngono lho. Oh, tak WA aneh. Piye? Tenan lho Bu niki, gempon kula pamit lho. Ki malah ngelokne awakmu. Pripun? Mudharo. Rene ka ora kluyuran rono ora. Mboten kluyuran kula niku menyapa kok. Wis Salim kalih para senior kula, bapak kula sedaya kok. Ora jeblok kula niku permati nek masalah ngene iki. Kula nganti mlebu surat kabar wae teko dalan ada seorang sinden ditabrak truk. Loko ora. Ora apik omongan ngono kuwi ditarik neh. Ora sudi wong aku ora entuk apa-apa kok ora. Oh, padine arep njaluk iki. Ora, ora sotah nu njaluk kowe ora. Tenane. Tenan. Ya wis tak anu dhewe lho ya. Iya. Engko nesu. Nek nesu do. Ning genku ki enak. Sinden sing mubeng ngono njaluk saweran bar kuwi setruk ya enak. Pundi niku? Genku Karanganyar. Karanganyar wong Bekasi lho kok iso. Ah Pak Yoyo, Pak Yoyo.
aku ora njaluk saweran kok ya. Apa? Iki muring penggalih ibu. Wis ngene iki nek roh bocah ngene iki nek ora ngeki gelo ngono rasane. Ora perasaan seorang yang duduk di situ, sampean wirawiru ning kono monggo ngejak salaman. Mesthi cara cetha njaluk dhuwit lek ora maringi mi pekewo ngono kuwi. Ora wis kadung ngene ya wis ben. Kono karepmu kono. Mereka lagunipun biasane napa capeng gunung nggih, Bu. Capeng gunung ngidam sari. Tahu layar. Iya sik omongan karo ibu lho mbok menawa piye neh ngono soleh. Kayak ana kesempatan aku to. Iya. Bawane dintakne sik. Cakepane tuku pundi, Bang? Embuk napa dhuwit kowe kok takok aku ora. Selingan kulan lana golei si podang pito bocahi cilik apa iya cilik kayak gelungan gede. Tak sawang kok ini kaya jeep ngono sing bane ning mburi kaya. Wis terus-terusno anggonmu ngelokne aku. Lha aku iki apa anane ora ngelokke? Apa anane ning ya rada dipuji piye ngono kuwi. Apa ngono kuwi rumangsane aku ora sakit hatiku. Lha kowe sakit kok lakoni penting entuk dhuwit tok kowe iki ora. Lah ya piye? Wong ya iso anane kaya ngene iki lho. Apa ngono kuwi terus ngelokne aku rumangsane bagus-bagus wae dhewe. Pak Yoyo kuwi lanang-lanang dhewe ngono. Iya, rumangsane kok ora iso ngajeni marang wanita kuwi rumangsane lanang-lanang dhewe, rumangsane ya duwe ibu lho panjenengane duwe ibu, duwe. Tokno elek entek dhewe engko wae. Kok rumangsane suwi-suwi karo wong wedok. Kaya ngono lho, mbok ya dihargai anggonku dandan awet bubar magrib teko jam 11 ku mang. Oh njaluk dihargai. Iya kudu dihargai no wong wedok ki piye carane usahane kudu dihargai. Ya weh lek ngono kowe rong jam piro, Kak? Permasalahane tukang pijet kok rong jam piro? Ya dihormati ra ketang piye. Gendira apa piye kon ngurmati ora senengane. Ajen ono lho Pak Yoyo. Ajen ono aku. Kaya sapi ya diajeni ora. Oh, alah kaya ngono kuwi lho, kaya iso ora di kena digugu blas. Cek omong angel. Tujune kuwi bintang tamu, kumo sindenku dhewe kluyuran njaluk dhuwit ngono langsung tak pecat kowe. Pecat ya mlebu neh, jerap. Jerapah kudu ngeyel. Tembangmu lho. Lah nggih. Ibu bunga hengatiku. Nano nyanding bisa dadi tombo yo diaturake podang kuninge dhisik. Ah, kembali mriku napa teng mriki mawon. Rene. Ora wis entuk akeh nekat ning kono ae. Mesake kamerane lek kowe wirawiri. Nyapa kamerane ngetutke aku angel ngono to. Ning dhuwur karo ora ya padha lho Mas aku. Pak Wahyu to. Kok ya dielingno aku ya terus kelingan to. Aku jane wis lali lho Mang. Makasih lho ya. Jangkrik entuk neh deh. Tenan aku dielingno kok. Ayo. Ngelingno kok wong gregas. Iki janjane sinden apa mindring ayo. Wis mpun to pokoke. Ya wis ngono, tampa. Sipun. Kok kanji kok dhewe. Ah nggih ampun to. Wes kula mboten ngaten niku. Lah niku sing abang niku kon. Salah kaya Larso kowe sing abang. Kinten? Larso. Larso ngene. Larso. Nggih. Nggih, nggih mpun matur nggih, Pak. Nggih. Dongake Pak Wahyu. Ah kok ya swemen lek ngeculne aku salaman apa piye? Sehat selalu nggih, Pak Wahyu. Sukses selalu. Kapan mayang meleh? Betah sinden sing pawakane kaya sajen, mboten?
Yang kaya ingkung. Nggih. Makasih. Kowe nembang ning ndi? Nonton mriku to. Ha iya, narene. Nggih. Pareng. Niki napa, Mbah? Sepatu. Oh, alah, kene Umi karo Winong kok titipno aku. Oh, enak telu. Umi karo Winong siji sapa, Mbah? Eh, endi mang wonge? Siji Winong karo Umi karo siji sapa? Eh, Kak, Kak. Oh, alah, endi wonge mang? Aku dadi sinden, sinden COD, sinden COD. Langsung bayar di tempat. Kowe pesen sendal to, kowe? Hah? Pesen sandal kowe? Pesen sandal iki nek COD ning mburi ora mirang-mirang nek kancane. Oh, alah. Iki sing minang sing endi? Kuwi dudu sandal. Apa? Aki AGS. Wis ya nyambi bengkel kowe nang macem. Sinden kok nyambi bengkel? Lah ya mamboli ya umum. Ora ora aku dhewe sing ngambioli. Iki gen kene sik ya. Sik, ya. Iki nek ora gambare Pak Tengkleng. Kabine elek tenane kae. Di bacutke ya kuwi lagu Podang Kuning. Nadian to niki lagu seger ning bisa menjadi doa untuk mempelai berdua dan keluarga Ibu Kundang Sutrisno. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga Mas Aji lan ugi Mbak Ayu bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Podang Kuning Eka uget-uget. Yuk. So awan ning omah wis ora krasani luyuran hanggoleki sing tak sayang mubang mubang midarang gonku goleki ora krasa Tak sawang min sok
nuwun. Matur nuwun.